para abdi dalem sinoman ngaturaken atur pabojo kami monggo sampun kenanti kedaran kathah aja njuwari ayo kanca tumandang bareng ngambek sasipo donas titi murena rangi romo saranane wong yun luhung petang lopo kurang elinga solang sapiko abdi dalem widaya kasinoman kabareng atur pabojo kerana monggo katuran dahar ayo kur bareng pisan kas Dimas Muji, ayo sepiro kridamu suwe ra temu siramu saiki wis tambah tuwa. Jan. Menika cocok lampah sama beberapa peralihan zaman. Serampat cok atur SS Audio sound system monggo. Loh. Ya. Cocok lakune wis teko, Cok. Ayo. Ya, ki 5 menit ngas azan. Iya lho, adane ki 11:30, Pak. Ya. Oh, mundi dhewe para kiai, para alim ulama, aja nglangkai bedhug. Bisa. Aku mau yo dibring dulu ya, Pak Narso aja nganti nglangkai bedhug. Ora kena. Ora iso. Iya. Bedhug kok dilangkai suwek. Seni aja sing ing reh kautaman ngatur urusanmu luwih dhisik luwih utama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak model ngkol-kolah. Saiki tenan Di.
seniman-seniman munggah dadi ustaz iki urang pira. Yo, alhamdulillah no, Pak. Amin. Kudune yo ngono mumpung urung telat to. Lho, nek sampai telat wis tanggung jawab awake dhewe nang kono wis ra karo-karuan malah. Ning bingkanane. Mula kuwi awake dhewe mumpung didekaki sisa urip, no. Iya. Digunakno urip kanggo ngamal ibadah. Cocok. Urip ki ora digo mergawe. Dinggo? Urip iku ibadah. Sebabe? Ibadah ngenteni ibadah wayah salat awake dhewe. Sing mergawe lan liya-liyane nggo isen-isen Kanggo genepi. Genepi ngono. Awake dhewe kon urip iki kon anu nggih. Bu pun angsal Darso ya. Kondur sakniki. Ngosek. Kono nggih lha aku. Yo ya Allah niki jamaah to, Pak. Iya. Jamaah. Ki kanca sekolah. Oh, jamaah Yasin. Saking pondok bersalin pondok pesantren pundi, Pak? Darul Muta'alimin, nggih. Muta'alimin. Ya alhamdulillah. Sapa wonge dadi manten dirawuhi para ustad, para santri, santriwati, besoke mesti barokah. Amin. Mula kuwi nek duwe gawe ngundang ustad lan para kiai. Nah, kuwi tenan. Gak usah ngundang cucuk lagu. Gak usah ngundang cucuk lagu. Gak usah jare. Lah bojoku mangan apa ora usah. Kene iki kaya ngene iki golekno pangan bojoku ora usah. Nggih ampun ngoten Bu, seni karo agama ki nek iso dadi siji. Langkung endah. Anak buahmu? Duk, manggolo, kosik. Kosik. Urung rampung. Sampluk misane. 50.000 kok ngluntrung ae yo. 50.000 kok ngluntrung ae. Kono munggah. Oh, modele kaya ciduk dawet to. Ngono munggah. Nek ciduk dawet biyen iki gambare gareng Petruk ya. Nggih, alhamdulillah sowan wonten dalemipun Bapak Sukarsi. Sukarsip. Lek Karsi duwe gaya bareng-bareng. Lah kok malah nyeneni. Lah kebangetan lho. Aku mau wis ning lor kono lho, ning ndi mau kuwi ning lor apa ning kidul kuwi. Wis lungguh wis disuguhi mangan wis entuk rokok lho. Iya. Kleru. Iki mu tunggale protokol ya ngono. Bacot ora terus kadung mangan kadung rokok aku lagi tekok ki omahe lek Karsi. Duduk nggone anu. Oh, apa kleru Mas? Ora, aku meneng ngono to. Lha timbangane rokok engko dijaluk. Aku muni ora anu wong rada sepi aku luntu mlebu ngaleh aku. Lek Karsi iki duwe gawe jan kaya mbareng. Alhamdulillah lek Karsi. Mugi-mugi anggenipun kagungan kersa mboten lokak tambah kebak. Mboten utah tambah utuh. Mboten rubuh tambah bakoh. Magir-magir aja nyangkali nyangkingo timba. Mumpung cek urip nanggap cucuk laku ya aku ki besok mesti munggah swarga. Allahumma amin. Allahumma sing ngamini tak tineni somben yen duwe gawe yen ra nanggap aku yen mati tak parani. Malah meden-meden. Ben nanggap pokoke. Numpak. Ayo. Berarti aku cek urip. Wong-wong wis gene aku cek urip dhewe. Lah aku sampean mati sing mendem sapa? Mati kok mandiri apa enek lho. Mati kok mandiri lho. Tapi percaya. Lho, ora. Petungmu mandiri ki rampung ana sik. Aku kok duwe aku ora duwe bank mandiri Mas, sorry. Heeh. BRI sorry, Mandiri BRI BCA sorry Mas. Mekar. Ora ale Mekar Jaya. Ngete kulino. Sampai apali kulino Mekar Jaya. BRI, Mandiri, BCA, opone Bank Plecit sorry Mas. Tidak diharamkan sama agama nggih to Pak nggih. Tidak boleh. Aku kok Mas. Eke tak kerar nagih pitku kok Mas. Kan aku ora ndek bank. Aku nek bank-bank ini ora Mas. Mandiri, BRI, apa BCA ora. Ora tenan Mas, aku ora ndek tangan kuwi ngece ngenyakmu. Aku BSI kok Mas. Oh padha ya Bu. Malah komplit dadi siji, bank dadi siji. Buke hafal BSI. Ada bank lagi didadekno siji. Hafal paham.
Nah ya alhamdulillah nggih. Pak sapa mau Karsi? Bapak Sukarsi. Pak Karsi ndek gawe omahe dicet anyar krem cete yen jeneng ke ditata mening-mening dekorasine apik, riasane apik, sayang sithik. Apa? Kamar mandine renek ciduke. Apa iya? Heeh, aku mau mlebu kamar mandi nguyuh renek ciduke. Bar nguyuh iki lho. Goleki ciduk ki ora enek. Lah aku tuh kalingan mundi dawuh para kiai, para alim ulama kebersihan dari sebagian dari iman to. Kudu resikan to. Lah aku nek gak resikan salatku gak sah to. Nah, bar nguyuh gak nek ciduke kamar mandine kebak yo tak celupne nduk. Ya pentingan resik. Ya. Pak Karsi, nggih, atur nuwun ya Pak nggih. Disungkuyung Prias Kondang, Mbak Ayu Queen, Deding. Nah, alhamdulillah mcil saking Ngrambi Kulon Pasar, cedake Alfa. Omamu jek kono, Di? Alhamdulillah tasik. Daerah ndi nggih? Alah, tak kira kowe ndek ben melok kancamu lho, Pak. Melok sing piye? Kaget aku. Alah. Batinku Mbah Narso ki apa ijek apa ora anu? Jere melok nur. Labemu. Ya ditungake kono langgeng ning. Lek Karsi to. Karsi, kekarepane kaleksanan marga temanten kekalih wektu iki dina iki temu jam 10 rampung. Angen-angen wis sasembadan tamune akeh, pengiringe akeh, sayuk rukun dadi siji. Amin. R. Ra tau nika-nika ya lek Karsi manembas marang sing kuwasa. S. Lek Karsi salate tekun ibadahe tekun. Amin. Kasunyatane cedhak musala. Lho. Insyaallah wis taklem aku engko ditambahi. Engko ae balalah wong kowe ngene ya gak kukur kok ya saiki apa engko. Yo Mas Manggala iki mergo iringane komplit. Ya komplit. Komplit ki enek dangdut, enek apa reok, enek apa-apa jadi istilah iki tip. Lah kan komplit to, nek tip kan komplit, enek dangdut, enek reok, enek wayang, enek klenengan lho. Disyukuri. Kowe milih sing ndi? Dangdut, reok, wayang, pop, rock, isine rock. Alah. Anu maksude isine anu lho. Lagune saire kuwi. Milih ndi? Anak bocah, lene. Lene. Apa? Guyu. Untune dikai beton. Dipager beton. Iya. Ben kene maling. Ayo, lagune apa, Di? Lagune apa? Dangdut, oke. Mas cepakne sing koplo sak koplo-koplone, mumet sak mumet-mumete. Sing kocruk sak kocruk-kocruke. Iya. Ayo. Iya, Domase joget mboten, Mbak? Ba iya, rasakno. Cucuk ra kajen iki. Tenang. Wong wedok ki mboten. Mboten. Yang krik. Kaget aku. Joget mboten. Nah, sing alesane ndak rene ndak ya Allah, rene. Rene ora joget ora ini. Ayo mulih. Gak joget to. Kuangsul. Nggih rene ya Allah, rene. Ya ampun, madhep rana nduk. Sengkolan kayak endok. Enten lho. Iso wong nganti iso wayu menik ya Allah. Di, ayo enek waliman. Oh, enek waliman. Lah kok gelem ngomong enek waliman. Ora enek keterangane. Ora enek keterangane. Walah, ndak Mas, ayo dangdut sak jogetan. Ora enek semangat ngendika, Pak. Sepuntene nggih, Pak. Saurunge nek konfirmasi ya ndang set-set. Ayo. Endi mau tukang sone ndi? Wis ndang bali kuntur ngene wae. Mosok mau mulih ya karo diiringi langsung mulih ngono. Ayo. Jidolu, dindong tak tuk, dundang tuk, dindong tak dundang tuk, karo joget pegah. Oke, wis. Atane cagak ditabrak. Iki gak joget tenan. Rasa. Alhamdulillah, matur. Engko dipotong selawe. Aja. Pak Karsi nyuwun pangapunten nggih, ternyata wonten walimane sok layak mana nek grup hadroh iki mau aku yo gak. Aku yo ora ngerti lho nek grup hadroh lho. Lah iki qasidah iki sing nabuh aku yo ora ngerti kok nggih. Cekap semanten nggih Pak Karsi kok nyuwun pangapunten wonten kenta-kenta kula nggih mugi-mugi barokah sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh, nggih. Ya hati-hati. Nggih, bali. Nggih, mpun wis ndang mulih. Para tamu mergaten cocok lampah kang rada ikan. Cocok lampah kirang genep. Ora apa-apa. Mriku
kurang genepe Walimatul urus ingkang dipundhapuraken Al Mukarram Romo Ustad Romo Kiai Sutamto. Monggo wedal saya perkuaturaken. Pangapunten kalau wau mboten wonten cecala mbok pilih lepat nyuwun pangapunten. Monggo Bapak pisan mangke lajengaken doa panutup. Nyuwun pangapunten Ibu Bapak mboten ngertos monggo Bapak. Nyuwun pangestu riyin. Oh, pengestune Ustad nang kono. Amin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih Bu. Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah wa ala nikmatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Alhamdulillah, monggo langkung rumiyin kawula dherekaken tansah ngucapaken puji telah syukur ing ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa panjenengan sedaya saged rawuh hadir wonten mriki. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh hadir angsal rahmat barokah karanten wonten walimahan. Allahumma sholawat salam mugi tetap kalimpahaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula sedados umatipun ingkang setia milih lahir ngantos akhir hayat kita. Allahumma amin. Ingkang kawula mulyakaken dumateng para alim ulama, para kiai, ingkang kawula hormati para sesepuh bini sepuh, lan ingkang kula hormati Sohibul Hajah nggih Bapak Sukarsi sekalian, lan sedaya ingkang rawuh ingkang kula hormati, terkhusus mempelai berdua Mas Ihsanuddin dalah April ngoten mawon mergi nggih niku santri kula piyambak. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh hadir wonten mriki. Kula niku pun diparingi amanah oleh Pak RT mergi napa kene si walimahan iki kan santri kula piyambak. Nek kitab taklim muta'alim menika kula yakin kados sederek kula niki kathah KMI termasuk Pak Anwar. Dan kitab taklim muta'alim niku disebataken nek wong kenging ngapalne rong ngapal 1 2 3 ken ngulang. Kula yakin jenengan sedaya tak kira nek masah nikah pun pirsa. Cuma gugure kewajiban kula paring nasihat dumateng nggih menika santri kula April dalas Mas Ihsanuddin. Harapan kula sebagai ustadipun saged estu-estu mangke sejak pertemuan sampai akhir hayat tetap mencintai dan menyayangi. Allahumma. Kula mboten saged kathah mulane kula wau pun ningali jam setengah 12 lebih. Gek niki nggih musala mengke kula gadah napa niku amanat wonten riku. Tak kira jam 12 dereng bakto kula pun turun gunung. Halo. Nggih namung sedet ayat rong ayat mawon ngapunten ingkang kathah saderengipun. Kula tak nerangaken nikah niku maknanya napa? Napa maksudnya nggih? Anikahu sunnati famaroghiba ang sunnati falaisa minni niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Nikah niku sunnahku, sapane wong gak seneng karo sunnahku berarti umatku gak diaku karo Kanjeng pun genah nggih. Mulane tiang Islam niku pertama ta'arufan, setelah ta'arufan meminang nek carane wong Jawa nglamar. Sak sampune lamaran akhirnya menentukan yaitu hari pernikahan. Jadi nikah itu di dalam kitab niku diterangkan yaitu suatu ucapan yang menghalalkan antara laki-laki dan perempuan yang bukan muhrim dengan syarat-syarat dan rukun tertentu dengan diwujudkan yaitu namanya ijab dan qabul. Pun genah nggih. Lah tujuannya apa? Yang jelas jenenge santri pun tak peseni saderenge dijabne kala mben pun sebulan yang lalu ten dalem kula nikah apa tujuannya jangan lain bukan karena nafsu tapi karena agama. Keranten ten kitab niku pun diterangaken sapane wong kang nikah karena agama wa razaqallahu malan yakti Allah bakal paring rezeki. Allahumma. Mulane hukum nikah niku mboten namung setunggal. Enek sing mastani wajib, sunah lan
haram. Wajib intinipun ngaten, nyuwun ngapunten cepet mawon selak telas habis nggih waktunipun. Saumpamane pemuda sampun cekap nggadahi modal, takut dikhawatirkan mengke maksiat, lah niku segera dinikahkan. Tapi haram kosok wangsulipun, kalau niatnya nikah itu hanya menyakiti si istri, itu namanya haram. Pramila saking menika kula pesen dumateng santri kula nggih menika ape dalah Mas Ihsanuddin, pagi tadi kamu sudah resmi disaksikan di musola Al Hidayah ini. Halo, kamu mendapat amanah jaga Aprilia. Maksudnya apa? Nek mlampah wonten dalam napa niku tendalan numpak motor oleh ingat nek wong wedok, tapi boleh memandang asal tidak terlalu lama, boleh melihat asal tidak memperhatikan. Yakin kamu mendapat amanah hari ini, Aprilia itu adalah bidadariku. Halo, halo Mas Ihsanuddin. Jadi harapanipun Pak Ustadz nanti ditutup doa, jangan sampai pedot di tengah jalan. Sayangilah istrimu, cintailah istrimu. Harapanipun Pak Ustadz betul-betul rumah tangga yang Anda bina nanti sakinah mawaddah warahmah. Kula kinten mboten saged matur kathah keranten pun hampir jam 12. Kula nggih mboten penak mungkin nek pun dereng badhe pun enten swanten adzan nggih Pak MC nggih. Sing penting kula pun gugur kewajiban kalih Pak RT, mungkin nek ditakoki badhe pertemuan iki mara teng griya kula wis tak laksanakne, boleh ku ngisi sak menit 2 menit. Nggih ngenten mawon, monggo kita mengheningkan sejenak khusuk anggen kita andedonga, mugi-mugi kita tutup doa walimahan ini betul-betul mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ila hadun Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wal auladi wa dzurriyyati wa sahabati ajmain sayyidillahul Fatihah. Terkhusus mempelai berdua, Allahumma anzil rahmah ya Allah, sakinah mawaddah warahmah wa wasi' arzaqana halalan thayyiba waj'al auladahuma sholihan nafi' mubarak. Allahumma amin. Al-Fatihah. Sedaya ingkang rawuh hadir wonten mriki suratul Fatihah. Wali monggo kita mulai istighfar sarang-sarang ping 3 sareng ping 3. Allahumma sholli Muhammad. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al hadzal arusa wa zaujatuhu sakinah mawaddah warahmah. Allahumma alif baina qalbihima, ya Allah bersatukan hatinya Mas Ihsanuddin dengan yaitu April, ya Allah, sebagaimana Engkau mempersatukan antara Yusuf dan Zulaikha. Allahumma alif baina qalbihima kama alafta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah. Ya Allah bersatukan hatinya Mas Ihsanuddin dengan April kados dene jenengan nggih menika Allah Subhanahu wa taala mempersatukan hatinya Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Allahumma barik lahuma, ya Allah berikanlah barokah keduanya, wa umrihima dan umur keduanya, wa rizkihima dan berkah hidupnya, waj'al auladahuma sholihan nafi'a mubarak, dan jadikanlah anaknya nanti betul-betul anak yang soleh dan solihah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu lak, barakallahu lak, barakallahu lak, wa jama bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Cekal semanten sekalipun singkat, tapi Allah itu maha tahu, sing penting ikhlas nggih Pak Bu nggih. Saking kula subhanakallahumma bihamdika
asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sepandai-pandai tupai melompat pasti akan terjatuh pula, tiada gading yang tak retak. Nyuwun ngapunten ingkang kathah mbok pilih anggen kula nyampeaken kirang resepi pengelih panjenengan sedaya. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bakaten bertamu wali matul kursi ingkang sampun katuraken dening Bapak Sutanto mugi anda tersat bekalipun putra teman saripit ingkangipun kebil alami penakun estatu sekata hangum mangun bali ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bertamu Purwo Madya Wasana mboten sampun boten wonten ingkang karepin pramila monggo pawenika dipun bekasi kanthi waosan tahmid kamdalah sangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk Ibu Juru Pes Pangrengga Busana keperancar sapodo teman saripit tumuju rangateng sapuluh antapun kunduripun tamu kinandenan kanca-kanca SS Audio jengaripun saat teman-teman katon reruntungan candrane nyuwun kawigatosan keluarga agung Bapak Sukarsi kadene foto kasuwun sampun kuntur langkung rumiyin kasuwun ing mangke foto keluarga kanthi wedal ingkang mirunggan pramila sepisan malih keluarga agung Bapak Sukarsi Ibu Siatu ingkang dereng foto kasuwun sampun kersa kuntur langkung rumiyin 10 kersa foto keputusan kalbet kanthi wedal ingkang mirunggan maturun sugeng siang sugeng kundur rahayu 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 kadang beliau budaya waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kawula nuwun. Apa